ora iki lho. Anu iki sing diarani isen-isen ning apa tontonan ya kudu ngene iki saiki. Nggih. Iki calurung iki pangan sengi rantek. Kaya ngono dipangan, dinikmati swarane. Lah padha wae dipangan karyane. Wah iya nggih. Nggih. Ajeng kemawon, monggo gemene wekdal nggih. Tindak nang. Sajak ikatan rengo enten amaniku dene sampun Ayo ki Mas yo. Hartono Gondang Baru Sragen Sugeng Nyima. Bebasan sakono Ince Sapri Sugeng Laras.
Nong Nawangse